Di. Kok kendel kemawon? Ilaheng. Awi gendam. Awi gena Mastu Purnama Sidhem. Kakang Narada, Kakang Resi, Kaneka Putra. Di Guru wilujeng pangestunipun Kakang. Sehat walafiat. Kakang Narada samya manggya widada. Ya wati-wati. Kula wonten dawuh. Bar dahar apa ya Adi Guru kok suarane serak-serak kaya ngono? Kula piyambak mboten mangertos. Umumipun dewa menika daranipun Pelemertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala. Sajaipun pulun Bathara Guru mandhap wonten ing jagat sampun kelebetan bakmi seafood. Mila ndadosaken serak. Ya Madipati aja clometan. Ulun ora doyan bakmi seafood. Kakang Narada kadiparan Kakang. Kayangan Suralaya ra nggih ayem-ayem mawon to Kakang. Ha nggih, pangestunipun Adi Pramesti Bathara Guru sak. Laminipun panjenengan jengkar menika sedaya manggya widada. Lho. Sinten ingkang wantun dados kraman? Lho. Dados kraman dos pundi? Manggya widada. Widada sampun kecepeng menapa dereng? Widada menika wilujeng niring Sambikala. Mekaten Kakang Narada. Inggih. Widadari mboten wonten ingkang meteng. Mboten. Wah iki kok sajake kok kaya beda ya. Adi Guru kok omongane kaya ngono. Kakang Semar iki jane sapa? Oh iki dewa kok ora wasis. Oh iki dewa kok ora waskita paningal. Badarya. Wonten timbalan. Bawadurna. Wonten timbalan, Nger. Mugi andadosna ing kawingan namung sadèrèngipun keparenga Anglubirna samudra pangaksami dadi ngeng putra ing Ngastina. Dene kula wantun sumalena hangurumiyini dhateng wewenangipun para sepuh. Saha kula mboten netarosan sanggihaning para sepuh bilih dinten sakmangke kula nampi pasuwitanipun Brahmana enggal. Ingkang samangke sampun mapan wonten negari Ngastina inggih menika pun bapa Penembahan Manik Maninten. Nyatanipun sareng kula tampi pangendikanipun bapa Penembahan Manik Maninten saestu sakmangke badhe damel saya kiyat dhateng kegiatanipun para Sata Kurawa saya mimbuhi kasantosanipun negari Ngastina. Mila awon menapa menawi kula tumindhan nampi dhateng pasuwitanipun bapa Penembahan Manik Maninten ingkang sakmangke sampun lair batis nedya mbebantu dhateng pun para Sata Kurawa. Nggih nyawa jimat kula sesembahan kula wonten ing Madapada prapteng delahan. Menapa ing paduka dawuhaken ingkang bapa mboten nedya suwala. Malah kepasang yugya katujuh ing ngenu dene paduka anak Prabu sampun keparengan nampi pasuwitanipun bapa Penembahan Manik Maninten. Ing mekaten saya amimbuhi kegiatanipun para Kurawa, saya amimbuhi kasantosanipun para Kurawa langkung-langkung menawi Sang Pinandhita menika nggadahi kawruh tuwin ngelmu ingkang migunani tumraping para Sata Kurawa. Awon menapa menawi tumunten sakmangke para Sata Kurawa dipun keparengaken necep ngelmunipun Sang Pinandhita menika nggih lagar kaleresan mekaten Paman Haryo Sengkuni. Namung mungging Bapa Durna kula kinten petanganipun sanes benten kalian Bapa Paman Haryo Sengkuni. Bapa Penembahan kula aturi paring dawuh. Kula nuwun sewu, Nger. Nadan ingkang Bapak Sukalima mboten nami arep-arep gedang dhateng aturipun Adipati Haryo Sengkuni menika babar pisan mboten. Namung kula ugi mathuk, kula ugi sarujuk menawi paduka anak Prabu tumunten nampi dhateng pisuwanipun Sang Tapa Begawan Manik Maninten. Nyatanipun nadyan ingkang bapa menika klebet gurunipun para Kurawa. Ewadene dumugi sakmangke paribasanipun sampun dipun telasaken ngelmunipun ingkang bapa ing Sukalima. Mila gandeng sakmangke negari Ngastina menika wonten satunggiling Brahmana anyar katon. Ingkang samangke sampun tinampi pasuwitanipun dening paduka anak Prabu Ngastina. Kula kinten cocok menawi dados aturipun Adipati Haryo Sengkuni. Bilih mbok menawi wonten ngelmu ingkang migunani tumrapipun saking Sang Penembahan Manik Maninten inggih badhe kaparingaken dhateng Sata Kurawa. Sami kemawon ngenteng-entengi dhateng pedamelan kula, nggih. Bawa Durna matur suwun.
dene paduka saged nampi dhateng kawontenanipun Bapa Penembahan Manik Maninten. Inggih mekaten gandeng sanggane para sepuh sampun saged anampi andadosaken suka marwata suta raosing manahipun ingkang putra ing Astina. Dene sakmangke wonten bab setunggal malih ingkang badhe kula aturaken dhateng sangganing para sepuh. Menapa nggih? Kula nuwun maring hadhawuh nggih. Lan jang bab menapa malih badhe paduka ngendikaken dhateng sangganing para sepuh. Mboten sanes. Dinten ingkang kepengker mbok menawi sampun ngancik Sabtu hari kelengganing nggo dinten sakmangke. Kula menika nampi nawala. Wontene nawala menika sareng kula surasa. Tulising nawala. Mboten pangling ngandhap piyambak wonten tapak astanipun anak kula ing drep sila genipun Wisanggeni. Wisanggeni atur nawala dhateng paduka anak Prabu kasinggan mekaten. Surasanipun nawala menapa nggih? Wisanggeni badhe nyuwun negari Ngastina. Wisanggeni badhe anjabel negari Ngastina. Upamiya kula maringaken sawetahipun negari Ngastina dipun suwun dening pun Wisanggeni. Ewadene kula wel nadyan namung sak sigar semangka Wisanggeni badhe nampi dhateng negari Ngastina menika kala wau. Nanging wonten madyaning nawala dipun serat menawi kula awel sarta anggrundel badhe nglilakaken negari Ngastina. Wisanggeni matur wonten madyaning nawala negari Ngastina badhe dipun rebat sarana peperangan. Paman prisa piyambak Wisanggeni menika nadyan lare wingi sonten. Ewadene piyambakipun menika babaran kayuwangan. Sinten ingkang saged ngasoraken dhateng pun Wisanggeni? Bocah ndugal kewarisan. Mongko ya wasis waskitheng esti kadunungan aji jaya kawijayan bebasan sekti kalintang jayaning perang. Upami Wisanggeni menika mangke wantun anjabel negari Ngastina. Kula kinten boten ngantos telung kedheping paningal. Bebasan boten ngantos sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Ngastina mesti wangsul dhateng pangawaosipun Wisanggeni. Menawi tela mekaten kelampan lajeng Duryudana sakurawanipun badhe mapan wonten ing pundi paman? Kula aturi paring pepadhang dhateng kelampan menika Paman Haryo Sengguni. Aduh, nyawa-nyawa jimat kula nggih. Menawi anggen paduka ngendikaken menika kala wau sanes Wisanggeni upaminipun peranganipun para putra sanesipun kula kinten Kurawa saged andhadhaki dhateng menapa ing dados pamutahipun lancur Pandhawa. Nanging kula matur sanes Wisanggeni namung kula nuwun sewu nggih. Nuwun sewu, Wisanggeni menika nadyan lare wingi sonten nanging sampun kondhang kaluka. Wisanggeni menika ndugal kewarisan. Mongko ugi kasunungan kasekten ingkang ngungkuli sakbarakanipun. Langkung-langkung sedaya sampi cariyos bilih Wisanggeni menika ugi tinresnanan dening Sang Asih Prana. Menika dados kelangenanipun Sang Marahardika ing Kerat. Menapa inggih badhe kelampan negaring Astina menika mangke badhe wangsul dhateng pangawaosipun Wisanggeni. Lho, iya nuwun pangapunten nggih. Menika ketingalipun perkawis ingkang enteng nanging kula nuwun sewu sampun ngantos dipun anggep enteng. Saged ugi menawi paduka nganggep perkawis menika perkawis ingkang sepele. Inggih dinten sakmangke menika negaring Astina badhe wangsul dhateng pangawaosipun para Pandhawa lantaran putra paduka ing Drepsila genipun Wisanggeni nggih. Jagat Dewa Bathara. Lajeng kula kedah kados pundi paman? Kakang Dana pripun Dewate? Sampeyan muga-muga isa nengahi perkara niki. Pripun carane Wisanggeni aja nganti nesu lan aja nganti gepuk perang negara ing Astina. Oh, menika gampang. Menika gampil. Menawi para sata kula wajre kanen putu kula pun Wisanggeni klebet anak Prabu Duryudana ugi ngutawatiraken dhateng kasantosanipun wayah kula pun Wisanggeni. Caranipun namung gampil Dewate. Caranipun kados pundi Kakang Dana? Caranipun paduka anak Prabu maringaken negaring Astina menika dhateng pun Wisanggeni pun niku rampung. Keseta. Kok kepenak banget sampeyan paring pangandikan. Lah kok dadi negara Astina diwenehke Wisanggeni. Sampeyan mau ngendika napa? Kerampunganipun perkawis menika pripun? Kerampungane nggih kaya ngoten niku nek tumrap kula. Nek nganti Astina dikukup Wisanggeni terus kula nuwun sewu.
anak Prabu Duryudana sakurawanipun manggen wonten ing pundi? Kula nuwun sewu lho Dipati, Kurawa menika mboten sekedhik. Kurawa menika 100. Tur Kurawa menika kasunungan Debya Surasekti kalintang awit nampi ngelmu-ngelmu saking kula. Menawi anak Prabu Duryudana kersa nilar negaring Astina, tumunten bedah negara Bandha Ratu Mboyong Putri. Menika mboten badhe kangelan. Bebasan angel mijet woh ngranti suwe banyu sinaring. Nanging kula nuwun sewu menawi paduka badhe ngekahi negaring Astina, monggo sing njaluk negara menika wisanggeni. Kula nuwun sewu, Nger. Kula piyambak kemawon kula nuwun sewu, nadyan kula menika sampun sepuh, kula menika sampun madeg brahmana. Turta kula menika gurune wong perang, gurune wong duweni ngelmu guna kasantikan. Nek krungu jeneng wisanggeni menika nuwun sewu, gitak kula mrinding lho, Nger. Gitak kula mrinding. Mergi bocah menika kula nuwun sewu, saged sinebat menika wiji sejati tegesipun tukulipun wonten ing jagat menika pancen nalika semanten kababar wonten ing Kayuwangan. Wisanggeni lairipun sampun ketula-tula. Ajeng diobong dening para dewa. Ewadene nalika wisanggeni manjing telenging kalah candra dimuka. Menika mboten kobong, kawah menika tumuli asrep awit kenging dayaning Sang Asih Prana ya Sang Hyang Bathara Wenang ingkang mitulungi dhateng pun wisanggeni. Wekasan wisanggeni lajeng katampi minangka dados kelangananipun Sang Hyang Bathara Wenang. Lah wonten mriki menika nggih, wonten mrika ing bebayani. Nuwun sewu. Apa kira-kira Kurawa ora iso ngalahke wisanggeni? Pun totoan mawon. Mboten sakakean gunung sing tanpa guna. Nek pancen Kurawa iso ngalahke wisanggeni, saka 5 sak wewengkone mangpek. Ning nek wisanggeni menika mengke menang karo para sata Kurawa, plasa jenar sak wewengkone kula pek Dipati. Kok nganti tekan semono sampeyan ling ngajak totoan kali kula. Lho, nyatane pun bola-bali kula niku mbuktekke. Kurawa niku nuwun sewu sing dindelke apa kula tak takon. Kurawa niku sing dindelke sapa? Dursasana apa? Nika lemu pancen gagah ning glombyur. Nggih. Ora duwe kekuatan apa-apa, kluntrak-kluntruk. Nggih. Sing ajeng digondelke sapa kula tak takon. Kurawa niku mboten wonten sing dindelke. Kurawa ki aja kok gelut karo wisanggeni, karo Petruk wae kalah kok. Cobi, ajeng musuh wisanggeni. Monggo wisanggeni niku nuwun sewu lho, kula mboten meden-medeni. Wisanggeni menika teng pundi-pundi papan mboten tau pisah karo kakangne wisanggeni Antasena. Lah niku nek nganti wisanggeni menika mengke sowan dhateng negaring Astina karo Antasena. Pun Dipati, pun pan sampean mang matur anak Prabu Duryudana kon golek kontrakan liyane negara Astina. Nggih. Nyemlangi. Nek nganti mengke wisanggeni sing dadi juru wicara, Antasena sing tumandang karya, menika saya nyemelangi. Loro-lorone pancen dugal kewarisan. Loro-lorone pancen niku mujudake satriya sejati, jatining satriya nadang ora duwe tata krama, ora duwe unggah-ungguh, ora duwe nuwun sewu tata susila dhateng sak pepadhanipun. Ning pancen wong loro niku tinesnanan dening para dewa, tinesnanan dening para jawata. Boten bobotuna inggih. Dados srana ingkang langkung prayogi panjenengan maringaken negaring Astina. Menawi para Kurawa tasih kepengin wetah 100. Menika negaring Astina kaparingaken dhateng pun wisanggeni. Dumunten kula bedah negari, pindah negari. Bandha Ratu Mboyong Putri. Sampun ngantos panjenengan ngekahi negaring Astina. Menawi paduka anak Prabu wantun ngekahi negaring Astina dhateng pun wisanggeni, menawi ngantos wisanggeni menika mangke lajeng murka, murina tegesipun badhe nyuwun negaring Astina menika kanthi sarana peperangan. Kula nuwun sewu lho, Nger. Bebasan kula kinten kados babatan pacing pejahipun para punggawa para prajurit negaring Astina menawi mantun mengsah wisanggeni kaliyan wayah kula pun Antasena. Pripun paman? Inggih kula nggih mboten isa matur nggih. Kedah kados pundi nyatanipun Kakang Durna sampun paring dawuh mekaten. Cobi to, napa sing ngendikake Kakang Durna menika kepara saestu. Kurawa menika mboten wonten ingkang dipun delaken. Kartomarma menika nek perang nomor 1 ning blas ora tau menang. Mesti kalah. Swatama menika ya anak Pendhita Durna ning nuwun sewu ya kalahan. Dursasana niku nek kon perang malah guyon, malah gojek. Menika Dursasana. Janjanipun mboten wonten ingkang dipun delaken. Cobi to. Menawi ngantos mangke dipun obrak-abrik kanipun wisanggeni, menawi ngantos paduka kecalan kadang wonten setunggal kali Kurawa ingkang pejah mergi pengamukipun wisanggeni menapa mboten ngeman nggih menapa mboten ngeman kula nuwun sewu
babakan perkawis menika werit lan rungsit menawi dipun petang tuwin dipun gelar menapa dene dipun gulung nggih Kakang Prabu Karna wonten dawuh Yai menawa paduka mboten paring pangandikan kula nuwun sewu menawi kula katandhingan wisanggeni menawa bebasanipun timun mungsuh duren turta namung badhe dipun cecedo badhe dipun cacat dening para kawula sanegaring Astina ing atasipun kula menika ngibaratipun tiyang sepuhipun wisanggeni kula menika wong tuane Antasena menapa inggih badhe kasembadan menapa inggih badhe kelampahan kula menika mengsah kaliyan anak kula piyambak ya ta yen mengko Basukarna menika menang yen to nganti kalah menapa mboten nami kula menika ambabar sastra wirang saking panggih paduka negari Astina menika dipun menapakaken kula nuwun sewu menawi perkawis menika kula mboten badhe tumut-tumut upami ingkang nyuwun negari Astina menika para Pandhawa babar pisan kemawon kula ingkang sagah minangka senopati nanging gandeng kang nyuwun negari menika para putra-putra Pandhawa menika anak-anak kula piyambak kados pundi anggen kula badhe tumandang karya upami kula menika mengsah kaliyan wisanggeni tertentu mboten lahir batin anggen kula ngepakaken Aji Jaya Kawijayan japa mantra ingkang badhe kula tamakaken dhateng pun anak kula wisanggeni nggih Bodurna menen dawuh Ger dos pundi monggo to pados kontrakan sanes kemawon kula janjane nggih pun jeleh teng Sukalima niku. Pemandangane ming ngono-ngono wae. Ora ana bab sing iso nyenengake. Nggih. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Nek nek wani nerjang, ha iki monggo mawon. Kula aturi nyobi nggih menawi mboten dados kula aturi nyobi. Nek padukan mboten pitados lan aturi Begawan Durna. Oh, menawi kaduka menika ngekahi negari Astina. Menika mangke kula wastani kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Badhe kathah ing sami pejah blasah wonten negari Astina. Nggih, anak Prabu, wonten dawuh apa menemban? Katone pirembugan iki kok ora ana kerampungane. Apa to dikeparengake aku tak munjuk atur? Nggih, kula semanggaken. Negara Ngastina ora wajib mbok paringake marang wisanggeni. Ora ana alame. Ing atase negara kok dijaluk. Mongko sing njaluk mung nom-noman kang aran wisanggeni, teka geger. Madyaning Datulaya, persasat kaya bedet sewu nebo pategalan. Akeh wong padha matur yen to ora padha wani kelawan wisanggeni saiki ngene nggih wajibe negara kuwi ana bebasan sedumuk bathuk senyari bumi nadyan namung sedumuk jembaring bathuk nadyan namung saknyari jembaring bumi negara Ngastina kudu tok kuwi yen sira anak Prabu ora kepareng kuwi marang negara Ngastina kuwandaning manik maninten nadyan remuk kasawurna putung mbok bandemna aku lila mati kanggo jejeg adeg analindraning nata ing Ngastina anakku Duryudana nggih kasaru geger njaba piyak ngarsa tamping mburi keseban pun amu apa to kang dadi darunane ora ana macan orang ke Gajah Medha saka Wandilan kejawi namung sowanipun satru ing Drepsila geni Bambang Wisanggeni kadhiraken ingkang raka ing Randu Gumbala Bambang Antasena ing mantur minyak kang samya sumiwa ndadosaken geger sang samya mulat mangkono bae para kawula kanca pihak-pihak ana daya minggir jaluk dalan jagat masisaning Bathara wayah lur jagat panjen bocah ora iso dirasani paman wonten dawuh nembe kemawon dados wirembagan menika boten pangling sowanipun wisanggeni leres ngendhanipun Bapak Durna jebul nganti kadangipun sepuh anak kula Antasena nggih monggo klasa bantal digulungi kersanipun leres ngendikanipun Kakang Durna menika jebul wisanggeni malah sowan kaliyan Antasena. Iya. Menika saya kiyat, saya santosa nggih kedah ngatos-atos. Bathara, wonten dawuh, Ger? Wisanggeni sampun sowan. Oh, lole. Lole kenthos walu gimbal manyor-manyor neng jungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Saenipun kedah ngatos-atos nggih rangen paduka maring pangandikan mergi. Kula nuwun sewu wisanggeni menika sajaipun sampun gimbal. Perkawis sarta sampun nyametaken atur ing badhe kakaturaken dhateng paduka anak Prabu Ngastina. Bathara kasinggihan mekaten kasekicak lenggahipun kula batindang wisanggeni. Oh inggih kula semanggaken. Anak lanang Hanindita bocah mursid iso mikul dul mendem jero karo wong tuwa. Wisanggeni Batharareja saprapta munggir cah bagus. Antuk pamujine Siwa Ngastina slamet tekaku, aku ngaturke bektiku katur ya wa. Ya tak tampa.
pangestune wakmu Tampanana tak gegem dadiake jimat. Antasena padha raja sak praptamu nggir Cabagus. Slamet pangestune Pakdi. Aku ngaturke bektiku katur ya Pakdi. Ya tak tampa pangestune wakmu Ngastina Tampanana. Tak gegem dadiake jimat. Wayah Mas katuran Karaharjan. Simbah Patih slamet tekaku bektiku katur ya Mbah. Inggih kula tampi. Anggir Antasena wilujeng nggir. Pangestune Mbah Kakung. Slamet tekaku aku ngaturke bektiku katur ya Mbah Patih. Inggih kula tampi dawah sami-sami. Dipun sekecakaken nggih nggir. Iya. Eyang Patih kaya wis ora kurang prayoga. Ya Simbah Patih kaya wis ora kurang kepenak. Oh, putuku nggir cah bagus. Putuku cah jlonet pisanggeni. Kowe padha kanthi raja sak praptamu nggir. Simbah Durna slamet tekaku Mbah. Aku ngaturke bektiku katur ya Mbah. Oh iya tak tampa, tak tampa. Pangestune mbahmu Tampanana ya wis anggeni. Iya, tak gegem dadiake jimat. Praptamu mesti bakal nanjihke nawala ingkang wis tak aturake marang anak Prabu Duryudana. Pancen bener mengkono, Mbah. Oh iya syukur. Syukur wis kono durus sing apik-apik wae. Aja nganti dadi perkara ya wis anggeni. Ya nek upama mengko Ngastina ora diparingake mesti tak dadekke perkara. Oh ya wis sak karepmu. Sak penakmu. Antasena kowe slamet. Pangestune Simbah slamet tekaku. Aku ngaturke bekti katur ya, Mbah. Tak tampa pangestune wong tuwa Tampanana Antasena, tak gegem dadiake jimat. Wis anggeni padha raja. Siwa Ngawangga slamet tekaku, wah aku ngaturke bektiku katur ya, wa. Iya tak tampa cah bagus pangestuku Tampanana, tak gegem dadiake jimat. Antasena padha slamet. Pakde Karna slamet tekaku, Pakde. Aku ngaturke bekti katur ya, Pakde. Iya tak tampa pangestune awakmu Ngawangga Tampanana ndak gegem dadiake jimat. Bisa geni. Ana apa wae? Ana wigati apa dene sira sowan mangka tanpa tinimbalan. Lho. Lah kok dadi Siwa Ngastina tambuh perkara iki? Aku tak takon karo Siwa Ngastina, apa wis nampa nawala ingkang diaturake marang Siwa? Ya, wis tak tampa. Lah, tegese wis ana tulisan ingkang ndak tulis ana ing jroning nawala yen to 7 dina sakwise aku ngaturake nawala yen to ora ana keterangan saka Siwa Ngastina tumuli aku sowan ana negara Ngastina. Lah mongko iki tak anteni nganti 7 dina kok ora ana pengendika sarta keterangan saka Siwa Prabu Ngastina. Mula tumuli aku sowan ana negara Ngastina ing wigati nanjihake kelawan nawala sing tak aturake marang Siwa Ngastina. Aku nyuwun dawuh Ngastina mbok paringake apa ora? Nek mbok paringake, nadyan mung separo aku wis nampa. Ning yen separo wae tak jaluk ora entuk, ya aja takon dosa. Aku nek mung weruh Senopati Ngastina ya aku ora wedi. Wis ngono wae. Kapan tempuking perang, wancine jam pira? Tak kon tata-tata wadyabala sing ampuh-ampuh aku moh nek mung cilik-cilikan. Aku ya tak nyameptake wadyabala sing ampuh-ampuh sing dipandhigani karo Kapten Antasena. Ya kene to, Kang? Heeh, wis ngono wae rasaku ki omong. Wis terus to the point. Apa kuwi? Aku ya ora dong, aku ya mung nirokke wong-wong kuwi. Apa perlune wae nek Siwa Ngastina maringake matur nuwun, nek ora terus kono dingi wae senopatine sapa sing arep didapuk tutukane nang kene sisan. Lho. Aja nang kene nang alun-alun. Oh iya, nang alun-alun. Wis ngono wae, Gusti. Aku tak takon karo kowe. Wigatine apa teko kowe njaluk negara Ngastina? Lho. Meng bakal tak aturake marang Punden Pandhawa. Kena ngapa wujude negara Ngastina? Wah. Aku ki ngrumangsani dadi anak sing ora ngerti tata krama. Aku ngrumangsani dadi anak sing ora ngerti unggah-ungguh. Mongko jarening piring sepuh padha nyebutake swarganing wong tuwa ki yen to nyumurupi anake kuwi kebak tata krama, kebak unggah-ungguh, kebak tata susila. Lan tansah junjung marang derajating wong tuwa. Kuwi nuwun sewu, nadyan wong tuane isih urip ning wis kaya mapan ning kasuwargan. Ning ngarep duwe anak sugih blegedhu iso munjung ingkung gajah saben dina nyang wong tuwa. Nek pokal gawene merosal mbedugal, watake angkara budine candala, kuwi arep wong tuwa isih urip kaya dibleseke ning neraka jahanam. Mula gandeng aku ki ora iso ngaturake tata krama, ora iso ngaturake unggah-ungguh, ora iso basa, ora iso ndodhok kaya anak-anak Pandhawa liyane. Carane aku ngaturke bekti kalawan wong tuwa ya cara kaya ngene iki.
ngaturake pisungsung negara Ngastina gajeke crita sing tak tampa Ngastina kuwi darbeke kepundhenku Pandhawa ning merga saka pokal gawene nuwun sewu Simbah Patih Sengkuni ing nalika semana benthik-benthike Pandhawa karo Kurawa wekasan Pandhawa lunga saka negara Ngastina Ngastina dilintir keprabone dening Siwa Ngastina ngono ta critane bawan wonten dawuh kok dados wisanggening ngertos cariyosipun Dek sapa ta sing nyebar-nyebarke lah kok dadi bayi wingi sore kok ya ngerti lelakon aku mung diceritani para sepuh lho sing akeh crita karo aku ya kuwi para Panakawan kakekne Semar Nala Gareng Petruk lan Bagong ing pendak-pendak aku sowan ning Karang Kadempel mesti dijak jagongan karo Panakawan diceritani babakan negara Ngastina nek sejatine sing duwe kuwi nuwun sewu ora kleru enten sing kagungan kuwi Eyang Pandhu ya mung nalika semana Eyang Pandhu durung tutuk gone ngasta bawat perintah negara Ngastina tumuli dibanjut dening para Jawata merga Eyang Pandhu duwe utang kelawan para dewa wekasan Ngastina dititipke dening Eyang Dastarata ning mangune Eyang Dastarata kuwi ibarate ngemut gula krasa legi moh nglepeh terus negara diwenehke marang anake ya kuwi Siwa Duryudana mongko nalika semana Eyang Pandhu wis weling yen to Pandhawa wis dewasa supaya kon balekke marang para Pandhawa ning ora Pandhawa disingkir-singkirke saka negara Ngastina supaya aja nganti ngukup negara Ngastina lah sapa to sing nyingkir-nyingkirke para Pandhawa jarene sing padha crita ya kuwi Patih Ngastina sing biyen jenenge Suman Suman ki jane saiki nendi to wa kula oh Simbah Patih to nggih Bola dalah. Ah, critane ngono kuwi mula gandeng negara iki darbe ing pepundhen Pandhawa, tak suwun. Tak suwun. Siwa Ngastina kudu ngiklasake. Yen Siwa Ngastina kepengin mukti ya golek negara dhewe bebodra. Aja gampang sumendhe marang panguwasaning wong tuwa. Aja gampang ngenteni karo warisaning wong tuwa. Nek kepengin niat dadi Nalendra, sing pancen Nalendra sing berbudi bawa leksana tur kuncara anjayeng bawana kuwi nek cara aku ya dadi ratu wani mbedah negara mboyong putri bondo ratu kuwi lagi wong lanang tenan lah nek ming nampa tinggalane wong tuwae nek cara aku nggo abrak apa lungguh ora gleleng nyandang apik ora gleleng duwe tumpakan ya ora gleleng nek ming ngenteni nggone wong tuwa nek iso ki bebodra dhewe nek iso ki mbedah negara nek cara aku ngono ya Kakang Antasena ya heeh ni bener kok kaya ngragap ngantuk ya aku aja ngantuk Kakang iki nyambut gawe lah iya gaweanku rak mengko jotosan to lah iya lah aku nek krungu rembugan suwe-suwe ngene iki mataku ora kuat mbok wis apa perlune cekat-ceket entuk ora Pakdi nek ra entuk tak aturi jaga jagang sing jero beteng sing kandel saiki jam pira jam 10 esuk jam 12 gepuk perang negara Ngastina ngono rampung Antasena piye mbok sareh to ngger Cah Bagus putuku Cah Bagus sareh ya nulat karo mbahmu saka lima mbahmu ki wong sabar wong ikhlas wong tawakal aja sak kesusu aja sak nuruti karo bramancaning kakung kaduk kepanasen kuwi ora prayoga ya Antasena ya tak sabar nek ora iso sabar mbuh lho iki engko wis gage wae paringa pangandikan paman dos pundi nuwun sewu ngger kula sampun gembrobos kula sampun boten saged matur sampun ngantos dangu kalian kula wisanggeni menawi sampun ngaten menika kok sajaipun boten saged dipun ndakaken nggih kula sumanggaaken nggih anak Prabu wong wilahing mastu nama sidam skaring bawana langgeng wisanggeni aja kaget aku ing bakal paring mangsulan kelawan kowe lho iki sapa meneh iki mongko sak ngertiku Ngastina iki ora ana pendhita sing wujudane kaya ngene lha kok iki eneng pendhita kok wujudane kaya ngene kok malah ndangu karo aku apa penemban ditepungake wae aku Brahmana anyar ing mapanane negara Ngastina peparab Begawan Manik Maninten kowe lah dalah Manik Maninten iya pancen ngono Kakang Antasena piye sajae Ngastina wis ngurung jago ora usah wedi tuwekan kowe ajar mesti tele-tele wis rasa wedi tandangi mungkin ana apa-apa kowe ya Kakang Antasena wis rasa kuwatir apa Manik Maninten iki jroning pirembugan anak Prabu Duryudana ora kersa paring dawuh merga bingung
bingung kenganglangan penggalihe kodeng sutaning penggalih. Mula perkara iki aku ingkang bakal menehi wangsulan kelawan kowe. Kowe arep menehi wangsulan perkara apa? Perkara negara Ngastina. Lho kok sik. Lah kok dadi kowe melu-melu perkara negara Ngastina? Kowe iki wong jaban rangkah. Kowe ora ngerti perkara iki. Sing kudune ngilo iki kowe. Bener Ngastina kuwi dheweke wong Pandhawa, darbeke wong Pandhawa. Anak Prabu Duryudana ingkang lenggah dampar yen pancen Pandhawa kepengin ngrembug negara Ngastina, ya Pandhawa sing tekan kene Pandhawa 5. Ora kok ming cendenge Pandhawa ingkang dilangap-dilangap nyerweteh gunemane kaya betet sewu metebo pategalan. Kowe ora duwe hak ngurus negara Ngastina. Kowe ora duwe wewenang ngrembug negara Ngastina. Kowe sik, kowe aja waton ngawu gawar ngawur. Saiki aku tak takon karo kowe, kowe aku nekke aku ora duwe kewajiban ngurus negara Ngastina kuwi kanthi dasar apa coba? Nek kowe durung ngerti tak tuduhke, aku ki sapa? Aku ki anake Rama Janaka. Bapa Janaka ki wong tuaku. Bapa Janaka ki panengahing Pandhawa. Tegese aku duwe hak ngurus negara Ngastina mergo aku anake Janaka. Saiki nek diapurmu kuwi tak takon aku. Kowe ki wong endi? Kowe ki wong Ngastina ya udu, kowe ki wong Pandhawa ya dudu. Kowe ki wong jaban rangkah, kowe ki wong delok. Kowe ki ora urun ning paitan mata. Lah kok dadi kowe omonganmu kaya ngono sapenake dhewe? Kok njur sapenake kowe bakal nglarang karo Wisanggeni anggemu apa? Entar ngapa ora kowe? Oh, Wisanggeni iki cah pinter e padake. Ameng kaya ngono kok diwangsuli kaya ngono ora iso kemecap. Terus, Ger, terus. Aku ya ora pati cocok nek ana wong liya sing melu ngrembug perkara negara Ngastina. Dadi sirmu piye? Aku manut. Padangane wani, petengane apa meneh? Lho, kowe nantang karo aku sing tak wedeni amamu. Yen kowe wani nantang karo aku ora ning kene papane wong neter kadigdayan. Ayo, eneng jaba ditaker kowe apa aku sing bakal tekaning pati. Walah dalah, Kakang Antasena piye? Wis dadi, Kakang, wis dadi. Wis, ya aku tak metu. Mungsuhe sapa? Iki pendhita jenenge Manik Maninten. Ayo, Begawan Manik Maninten. Metu njaba kowe mungsuh karo aku. Aja mungsuh karo Wisanggeni. Ora, aku bakal mungsuh Wisanggeni. Kowe iso ngalahke aku, iso adu arep karo Wisanggeni. Iya, ayo metu njaba cukukan bebangal kowe Raden Antasena. Kurawa bubar mawut. Ora iso dikukup, kabeh padha sarang tunjang rebut ducung. Wedi karo kridaning Raden Antasena. Raden Antasena, ayo iki Begawan Manik Maninten tandingana leganing atiku. Amuk Suramrata Jayamrata. Ndi wong Kurawa ora ana sing wani nandhingi kridane Antasena. Ora menehake negara Ngastina. Lakon tak amuk legane kandiku damu dadi reca awakmu kowe. Oh, lah dalah. Oh. Waduh, Kakang Antasena. Ora ngerti sangkan paraning bilahe kowe didamu karo Begawan Manik Maninten nganti wujud reca kaya mengkene. Awakmu salin wujud dadi watu kaya ngene. Ya. Upama aku tak tandingi mesti ora urung bakal tanpa beda kaya sing mbok lakoni, Kakang. Sumene ana ing mapan kene tak golekke srana supaya aku iso mateni Begawan Manik Maninten Kakang Antasena. Adimu kuwi mengko kean gunem tanpa guna. Bebasan kakian gluduk nanging ora sida udan. Anggepe sajake kaya ya Allah bakal njaluk negara Ngastina tinemune bareng kakangne wujud reca. Tinggal glanggang colong mlayu ayo Wisanggeni arep mlayu tekan ngendi tak oyak leganing atiku Wisanggeni.
Watmara Sang Arjuna esmanya kang kamanungsan kasrepan tingkah ing mungsuh ing ana swijining brahmana sapa nakon karo aku Begawan Manik Maninten kowe sapa Raden takon karo aku Raden Janaka iya nlonjong botol akumu liwat papan kene sajak kesusu nggonmu lumaku mremban apa ingkang dadi wigatine Raden ngertiya aku mbujung kelawan beburonku ora ana kidang menjangan liwat papan kene ora ana kidang menjangan sing tak buru dudu satu kewan nanging wujuding menungsa sapa ingkang mbok bujung ora lika jaba mung Raden Wisanggeni ingkang wis wani bakal njabel negara Ngastina. Ayo kowe aja dadi palanging Resi Manik Maninten Wisanggeni tak cekel bakal tak nggo tumbal ning negara Ngastina Raden. Anus maning jajalan apa kowe ora kulak pawarta adol pangrungu yen to Wisanggeni kuwi atmajaku. Wisanggeni kuwi anakku lanang. Yen kowe ngame-ame lawan Wisanggeni ayo sirnakno dhisik bapakne lho kowe bapakne Wisanggeni dasar para nyata mula aku wajib mbelani lawan anakku yen pancen kowe bakal mbelani karo anakmu ayo kowe ngejak apa Janaka mara maju tak untapke nyawamu kowe Begawan Manik Maninten ayo sing prayitna ngati-ati Pandhita kang kinarya wangsit mindha kombang Raden Janaka ora beda karo Raden Antasena kowe tak damu dadi reca awakmu ayo sambata leganing atiku lho ora pangling lah kok dadi panakawanmu padha mlayu mrene getak mbuh tibane panakawan
Panakawanmu. Janaka kowe dadi reja ning tengahing alas. Muga-muga dadi pepasreh ning alas kene ngoyak karo anakmu wis anggenian. Daramu mau kena ngopo Nala Garing? Ayo embung aku ya mengetutke kowe mlayu banter banget kok Mir. Kula ya mengetutke bapak mlayu kok bengak-bengok darane kena ngopo kula dereng sempat karo Ndara. Wis digetak ana pendhita getak kula kuntal. Daramu kesonjo mbaya. Mbok kena ngopo lah kok dadi awake wujud watu. Dadi reca kaya ngono kae. Nggih, Pak. Iki awake dhewe tiba ning alas. Monggo alase sajae kok durung tau diambah menungso. Ya mung aku kok bingung. Jroning aku tiba ning alas. Nyawang karo jroning guwa iki kok guwa kok ana padang trawangan kaya ngene. Guwane padang terus, engko gek ning menungsane. Engko gek do dinggo terang kicik ora. Lan dalam gua terang gawe cakepan apa jenenge bajing loncat. Dicek wae Mir. Dicek piye? Dileki apa sing marai padang ning jero gua kuwi. Engko ndak marai ya nek menungso nek udu iso lho. Jimat sing murup nang jero gua malah awake dhewe bejo. Coba tak tontone kaya ngopo Nala Garing. Wujude sandangan. Nggih, Pak. Sandangan sing disinggahke ning jero guwa, sandangan kok gumebyar kaya ngene iki. Sapa sing wani nganggo? Wah, kula ora wani. Nek nganti malati barang lah malah cilaka. Petruk wani ora nganggo sandangan iki? Mboten, Pak. Nek goleki sing duwe malah kula ditira maling, lah malah cilaka. Bagong wani ora? Wani, aku kulino kok nganggo sandangane wong. Sandangan anggone rasa kuwatir wani nanggung perkarane wani ayo kaya tanggung jawab Mir kowe akon kok njur muni wani nanggung perkarane kowe ya nanggung kowe iki wis dawuh tok njur arep lepas tangan nek wani sandangan iki dienggo kowe wujud apa oke ning kowe sing ngakon lho iki aku sing ngakon aku melu tanggung jawab aja kuwatir. Waduh. We. Kowe ngrasake apa, Gong? Apik. Apik piye? Iki kok tanganku dadi papat iki piye? Larak tenan to aku wis mbedhek. Sandangan kok mawa cahya digerayang kok panas. Mulane jebul sandangan ora sandangan bain-bain. Ning pancen sandangan sing eneng dayane. Bareng tok nggo kok kowe wujud Bathara Guru Bagong. Oh ngilahing. Oh ngilahing apa cah kowe ora? Bathara Guru ora gleleng iki nang aku. Kakang Semar kok Semang. Kakang Semar Bathara Guru apa? Ulun kok dadi mapan nang kene Kakang. Kowe nyandang kaya ngono kuwi swaramu sing alus. Niki sampun alus, Kakang. Kepareng kula minggah wonten ing kayangan, Kakang. Wo, cayar jebluk sirahe kowe.
wani munggane kayangan barang karepe gong kowe iki ora sembrono lho. Bathara Guru ninggal sandangan ning alas ki mesti dheweke ning jagat. Nek kowe arep munggah ning kayangan, munggah kancane Kakang. Lho. Munggah dhewe. Resiko. Nek nganti mengko teng mriko kula ketemu Bathara Antarada malah takoni werna-werna gek suarane kaya ngene Bathara Guru kok suarane serak-serak basah. Ora mungkin to. Tak tutke aja kuwatir. Kakangmu Petruk karo Garing ya ngetutke. Kowe rasane ndi-ndi kowe lungguh ning kayangan sak tekane Bathara Guru engko le padha arep njaluk sandangan. Mergo nek guru ninggal sandangan ning alas ki mesti Bathara Guru duwe gawe ning jagat. Mekaten Kakang. Iya. Oke. Ora nganggo oke. Menawi tetela mekaten Kakang Semar, kula badhe bidhal wonten ing kayangan nanging Kakang kedah ngetutke kalih kula. Numpak angkutan sak belakang kula Kakang. Wis mulai nrocos cangkeme cah. Mulai glelenge ra jamak-jamak. Mekaten nggih Kakang, Nala Gareng nderek ulun. Nala Gareng nderek ulun. Ora caturan. Wo, tak lebokke Kawah Candra Demuka. Kowe iki ngapa Wer? Gawe tratapan semeneng kantil mudyar kowe. Petruk dalem pukulun. Nah, timbali pukulun kudu ngono kuwi. Petruk dalem nderek ulun. Inggih pukulun monggo kula dherekaken. Semar. Apa? Ayo Mar. Iki aku le mabur piye Mar? Aku rung pesen tiket Kakang Semar. Mabur ya mengkari mabur. Niate mabur sandangane Bathara Guru kuwi digdaya. Kowe niat mabur mesti bakal mabur. Siap. Ayo Kakang Semar. Kita lan ulun munggah ana ing kayangan Suralaya. Ulun lenggah dampar ana ing Selok. Apa jenenge? Selok Pamiyara. Kuwi Mogiri kowe. Kowe nek lenggah ning Selok Pamiyara sing seba ming Tusya. Selok Kondowaru Binangun. Apa Kang? Selok Kondowaru Binangun. Kondowaru Binangun ora nggo M. Mbok lagi M. Heeh. Selok Kondowaru Binangun. Ana Bale RK. Bale Martiu Kundamane. Ayo tak tutke men kapok Bathara Guru. Mekaten Kakang Semar. Monggo bidhal dinten menika Kakang. Iso mengendalikan mabure kok gedabikan ora karo-karuan. Ayo Mer, piye kok ora gak nututi? Iya aku kok nututi, mekono Kakang. Wedian ana buta gedhe banget Kakang. Malah buta barang dililing. Ayo Nala Gareng monggo Pak kula dherekaken. Nomo Sidam sekaring bawana langgeng pisan geni padha kanthi harja sak prapta kita nggih. Ya kaki wenang tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sowanku aku ngaturke bektiku katur ya kaki ya ulun tampa agar ya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanono ndak gegem dadiake jimat ana wigati apa dene jeneng kita sowan mongko tanpa ulun timbali mara diake matula. Kekilapan apa kaki wenang? Nyumurupi marang mobah musi ing jagat. Luwe-luwe legetaning
Atiku mesine wae Kaki Wenang wis wuninga, nanging sabab apa teka Kaki Wenang dadak dangu kelawan suwaning Wisanggeni? Ya. Lamun to kaya mengkono ingkang dadi atur kita, ulun bakal mbatang apa ingkang dadi kekarepan kita. Sayekti kita bakal njabel negara Ngastina. Bakal kita pisungsungake kelawan para Pandhawa Wisanggeni. Lamun tumrap jeneng kita mau pakarti ingkang bener, nanging bener tumrap pribadi kita. Durung karuan bener tumrap ing bebrayan, luwih-luwih durung karuan bener tumrap ing para Jawata. Sabab ngerti yo, bali ning negara Ngastina mau pancen kudu nganggo kodrating jagat ing musbah ora bisa dibusek maneh. Ya kuwi ingkang winastan Baratayuda Jaya binangun katandha bali ning negara Ngastina marang panguwasaning para Pandhawa. Mula lamun kita bakal njabel negara Ngastina sayekti upama itungan saka panjenengan ulun mbuyang nganti 3 kedheping paningal. Ngastina wis bali marang panguwasaning para Pandhawa. Nanging kabeh mau sayekti bakal gawe wiranging para Jawata sabab kodrat ingkang wis tinulis dening para dewa ora bakal lumaku lan ora kelakon. Mula kang sangka kuwi Wisanggeni, apa ingkang kita tindakake sayekti kuwi kabeh mau luput tumraping bebrayan gedhe sartane tumraping para Jawata. Tumraping bebrayan gedhe luputku krana kita bakal miradati kelawan kodrating jagat sabab Bratayuda kuwi dudu perang ampyak awur-awur nanging perang suci. Perang luaring punaki sapa ingkang utang bakal nyaur, sapa ing milih bakal balekake. Sarta ana ing kono katandha bakal kisasing angkara murka ingkang gumlaroning jagat. Lamun kita njaluk bali negara Ngastina, mongko tanpa lumadi perang gedhe, ateges kita bakal ngrembakake tukuling angkara murka ana ing jagat raya iki. Wondene ingkang kaping pindho, kita bakal gawe wiranging para Jawata sayekti ruhanira. Lamun Bratayuda wis tinulis dening para dewa, nadyan ingkang padha nglakoni durung linairake ana ing jagat. Pandhawa Kurawa durung linairake ana ing donya. Bratayuda wis sinerat dening para dewa, wis cinadhang dening para Jawata. Mengkono Kaki? Iya. Ya, nanging yen pancen kaya mengkono, klilanana besok aku jroning Bratayuda kudu melu minangka dadi senopati. Mungsa wong tuaku para Sata Kurawa Wisanggeni. Apa ingkang wis sinerat dening para Jawata sayekti mbuyakena diwiradati. Lan apa ingkang dadi gayuhan kita sayekti mbuyak lakon. Lho, ora lakon piye Kaki? Nggon kita adreng kepengin melu Bratayuda sayekti ora dikeparengake dening panguwasaning para dewa. Ngerti yo? Lamun kita melu Bratayuda kang mangkono Bratayuda ora bakal kelakon miturut rampadan ingkang wis tinulis dening para dewa. Bebasan Bratayuda mengko mung kari 3 kedheping paningal wae Kurawa wis ludes keles tanpa sisa lamun kita melu jroning Bratayuda. Mula kita ora diwenangake melu perangan Bratayuda sabab Bratayuda kuwi wis sinerat dening para Jawata, lakune wis tinulis dening para dewa. Mengkono Kaki? Iya. Nanging kita aja cilik ati. Sayekti kita nadyan ora melu Bratayuda nanging tetep mbebantu marang wong atuwa kita para Pandhawa. Srana kita urip ning alam padhang kelawan kadang kita Antasena, sayekti wis cinadhang kudu mangrurah satru murka diwaning panggodha pangrencana ya kuwi Pandya Betari Durga lan Bathara Kala. Dadi kewajiban kita kudu nyirnakake marang Betari Durga lan Bathara Kala sabab yen to jroning Bratayuda Betari Durga lan Bathara Kala isih ngramyang ana ing jagat sayekti wong atuwa kita para Pandhawa mboya bakal bisa unggul lan para Sata Kurawa Wisanggeni. Lah terus kersane Kaki Wenang yen to pancen aku cinadhang kudu mengkono kewajibanku. Aku nyuwun pituduh Kaki Wenang. Kita bakal ulun paringi pusaka kang aran Gada Inten. Sayekti bakal kinarya pusaka nggon kita besok bakal mangrurah satru murka. Ya kuwi Bathari Durga lan Bathara Kala. Mengkono Kaki? Ya. Mula kaki tampan lan kebat kita bali ning jagat
rampung ana jagoning Kurawa ing ngaran Manik Maninten sarana kekuwataning Gadainten. Sawise iku Gadainten mung bisa kita gunakake sepisan nggon kita manglurah bathane Durkulan Bathara Kala. Ya, kaki menang ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Aku nyuwun pailah bali marang jagat surti ting ati-ati ulun paring wujuding Gadainten Wisanggeni. Antasena. Mesti wae aku gunemanake akeh Kakang Antasena bisa midhangetake apa dadi aturku. Nang aku duwe daya kekuatan Gadainten. Kakang Antasena tak grayang muga-muga waliya nirmala temajati jatelma mulya ya Kakang. Iya Kakang. Dene kowe wis menehi obat karo aku. Aku iso waliya nirmala temajati dadi mulya. Terus karepmu piye? Kang, perkara njaluk negara dicepet semene dhisik. Ning wigati aku tak ketemu karo Manik Maninten. Ora lega rasane nganti kowe aku pengen ngerti sapa to sejatine Manik Maninten sing ati-atine. Kowe bali ning kasatriyan, Kang yo. Bapa Janaka barang dadi korban. Monggo ora ngerti kenthang ki muling lelakon ya. Bapa Janaka tak grayang daya kekuatan Gadainten muga-muga waliya nirmala temajati ya Bapa. Apa Bapa? Sapa ing ngemaluyakake kelawan kahananku? Aku. Nggih, sayektine bapakmu tekan kene diutus dening pepundhenmu, awakmu Darmakusuma supaya ngelekake marang sira kula Wisanggeni.
ingkang wis wani bakal njabel negara Ngastina. Bapa Janaka, anakku lanang piye? Satemene aku wis sowan ngersaning Kakiwenang. Niatku bakal gugat ngersaning Kakiwenang dene nggonku bakal njabel negara ora dikeparengake jalaran Ngastina ana jago. Mongko jagone digdaya, ya wis anggeni. Dawing Kakiwenang aku ora dikeparengake njabel negara. Sesuk mangsa kala aku duwe wektu dhewe iki narya labuh marang para Pandhawa. Mengkono nggih. Lah saiki anakku lanang arep menyang endi? Bapa Janaka tak aturi kundur marang negara Ngamarta. Aku arep goleki jagoning wong Astina, kudu tak sirnake, Bapa. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya nggih. Wong licik wis anggeni. Kowe ndadak playon mung perkara ngadepi karo Manik Maninten, kowe ndadak nglungani peperangan. Ora jeneng aku licik. Yen aku licik kuwi aku ora bakal bali meneh marang peperangan ning Sawangan Penemban. Aku tekan kene ingin wigati kepengin merpeki kalawan kowe. Ayo. Kowe ngejak apa karo wis anggeni? Ayo, taunana windanana. Ora bakal wegah aku tanding karo wis anggeni. Kowe iso ngalake Begawan Manik Maninten kelakon bumi langit tangkep semono uga kowe iso ngalake wis anggeni sasat iso njara langit kowe adamu dadi reca kena daya kekuwataning gada inten lebur tumpur tanpa dadi kowe. Iki kaya Kaki Guru. Iya nggih. Lah kok dadi mung Badan Sukma? Merga ulun Mimba Pandhita sumrupa wis anggeni. Kedarang-darang ulun Mimba Pandhita sayekti mung kepengin menggak kelawan kekarepan kita. Muruhanarina nggih. Lamun kita kepengin jabel negara, mongko wis kita niyati sayekti Ngastina bakal bari marang panguwasaning para Pandhawa. Kanthi kaya mengkono kita bakal mirang-mirangke para Jawata, kita bakal miradati kodrating jagat. Ingkang sayekti Jawata bakal kalingseman yen to nganti mbok terusake nggon kita njabel negara Ngastina. Mula Kang Sangkaku wis anggene nganti tak rewangi dadi Brahmana. Ingkang sayekti mung kepengin mambengi kelawan kekarepan kita. Kaki Guru, wis anggene kepiye? Aku wis entuk dawing Kakiwenang nggonku munggah ning Kayiwangan. Yen to sejatine sesuk mangsa kala aku duwe wektu dhewe nggone bakal labuh lan para Pandhawa. Mula bab iki aku trima. Aku ora bakal njabel negara Ngastina sabab baline Ngastina wis ana lelakone dhewe besok. Ya, kanthi cara mengkono kulo. Jagat iki bakal padhang, para dewa bakal tentrem merga ora ana moga nira. Nggonira kepengin njabel negara Ngastina. Kaki Guru iya. Kanthi cara mengkono kulup kita bali marang kasatriyan Dresila Geni. Ulun bakal mendhet busana lan bali marang Kayiwangan. Ning tak jaluk aja mbok terusake nggonmu njabel negara. Ya, Kaki Guru aku trima, aku tak bali, aku nyuwun pamit lan nyuwun pangapura ya Kaki Guru. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik pisan. Papan iki ingkang dak nggo nyunggahke busana
kaselak dadi pengantu-antuning Kakang Narada ya Kakang Kanika Putra nganti aku lunga saka Kayiwangan mongko tanpa pamit tak jupuke busana bakal ulun agem lan bali marang Kayiwangan Suralaya. Dadi ora ana wujuding busana mesti wae eneng sing nyolong lawan busanaku ya yen to nganti mung dicolong titah semantah nah yen to nganti diagem munggah ning Kayangan apa ora jeneng geger Kayangan Suralaya. Kakang Narada Kakang Kanika Putra kula ingkang sowan Kakang Narada. Kencang warudaya pak pong Bu bolong kali codhe sapa sing gawe? Kakang Semar kok wonten mriki? Tilik Kayangan. Adi Guru sampun dangu angen paduka nilar dhateng Kayangan tetela rawuh wonten ing Kayangan kok nganti dhateng Kakang Semar menika wigatosipun menapa, Di? Di kok kendel kemawon? Ilaheng. Awi gendam. Awi gena Mastu Purnama Sidhem. Kakang Narada, Kakang Resi, Kanika Putra. Di Guru wilujeng pangestunipun Kakang. Sehat walafiat. Kakang Narada samya manggya widada. Ya wati-wati. Kula wonten dawuh. Bar dahar apa ya Adi Guru kok suarane serak-serak kaya ngono? Kula piyambak mboten mangertos. Umumipun dewa menika daharanipun Pelemertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala. Sajaipun pulun Bathara Guru mandhap wonten ing jagat sampun kelebetan bakmi seafood. Mila ndadosaken serak. Ya Madipati aja clometan. Ulun ora doyan bakmi seafood. Kakang Narada kadiparan Kakang. Kayangan Suralaya ra nggih ayem-ayem mawon to Kakang. Ha nggih pangestunipun Adi Pramesti Bathara Guru sak. Laminipun panjenengan jengkar menika sedaya manggya widada. Lho. Sinten ingkang wantun dados kraman? Lho. Dados kraman dos pundi? Manggya widada. Widada sampun kecepeng menawa dereng. Widada menika wilujeng niring Sambikala. Mekaten Kakang Narada. Inggih. Widadari mboten wonten ingkang meteng. Mboten. Wah iki kok sajake kok kaya beda ya. Adi Guru kok omongane kaya ngono. Kakang Semar iki jane sapa? Oh iki dewa kok ora wasis. Oh iki dewa kok ora waskita paningalmu. Nek kowe waskita mestine ngerti iki sapa? Kakang Semar, Kakang Ismanto, Ismaya. Kakang Ismaya aja diblakake Kakang. Ampun dipun blakaken. Mangke mindhak mboten prayoga kedadosanipun Kakang. Sampun kajengipun. Kakang Narada punawi niki? Wiwit dinten menika dipun kempalaken sangganing para dewa, para dewi, para jawata, para jawati. Para widadara, widadari, para sedaya kemawon Kakang. Nggih. Maringipun wonten rapat ageng-agengan. Rapat menapa? Menghadapi teknologi maju ingkang badhe dateng wonten ing Kayiwangan milenial menika mergi menawa Kakang. Menawi sampun kula pikir ingkang langkung pati sajaipun perkawis mboten perkawis ingkang baen-baen. Mboten dangu malih Kayangan badhe kadatengan mangsa Kakang. Lho, mangsa saking pundi? Mangsa saking pundi nggih? Kula dereng ngertos Kakang. Lah kok panjenengan saged paring pangandikan? Pokokipun Kayangan badhe kedatengan titah pujangkara.
ingkang badhe damel ribet kayangan Suralaya. Ah, menika kok ngendika kok ngawur lho, ora menika saestu Kakang. Kakang titahipun. Lho, menika kok Adi Pramesti Bathara Guru mongko kanthi badhang sukma kados mekaten. Kakang Narada kasinggihan. Lah menika sinten, Di? Menika sinten ingkang dados lenggah dampar wonten ing Selakanda Warubinangun? Kakang Semar sampun mirang-mirangaken dhateng kula, Kakang. Mbok inggih sampun. Kula mandhap wonten ing jagat menika mboten damel wisuna nanging menggak kekarepanipun wisanggeni. Anggenipun badhe anjabel negari Ngastina. Menawi wisanggeni boten kula penggak tan wandi wisanggeni badhe miradati kodrating jagat satemah para dewa badhe kewirangan Kakang sampun kados mekaten Kakang. Bathara Guru Pasu ayo salin. Oh ngilahing dengkulmu mlacat kuwi. Bagong lah iki mau. Ayo saura-urane ra kitang sedhela. Bagong ki iso dadi Bathara Guru. Kakang Semar busana. Kaya apa tak klumbrukke nang dhuwur meja. Inggih ngestaken dawuh. Kakang Ismaya, piye? Sak mangke kula sampun kasembadan menggak dhateng pun wisanggeni. Namung Kakang Semar kula aturi tedhak wonten ing Madyapada. Matur dhateng para Pandhawa paring pangandikan bilih wisanggeni sampun wangsul dhateng Drepsila geni lan sampun andhuwa dhateng pikajenganipun nyuwun negari Ngastina. Iya ngestokke dawuh Guru. Sing gedhe pangapuramu sandhangamu tak jilih sawetara. Ya ming tak slametke aja nganti dicolong wong sing kurang tanggung jawab. Bagong ayo mudhun ning jagat. Kakang Semar, nggih. Saka ngendi Kakang? Kula tak crita sawetawis. Nderekaken Ndara Janaka niatipun ngemuntaken Ndara Wisanggeni. Anggenipun jabel negari Ngastina. Mengkono malah karo Werkudara iki sayekti bakal budal marang negara Ngastina. Nyelekake lawan Wisanggeni. Ndara Wisanggeni pun kundur teng Drepsila geni. Pun sowan Sang Hyang Pikulun Bathara Wenang. Pun pikantuk pangandikan dening saking Hyang Pikulun Bathara Padawenang. Menawi napa sing dilaponi Ndara Wisanggeni menika mangke tundhonipun boten sae. Syukur bagi Ndara Wisanggeni sampun emut. Ngantos Bathara Guru mandhap wonten ing jagat mimba Brahmana ingkang wigati namung mambeng keparengipun Ndara Wisanggeni. Niatipun Ndara Wisanggeni anipun jabel negari menika namung kepengin misungsungaken dharma bekti dhateng tiyang sepuh. Ning pancen boten taren kalih piyai sepuh wekasan tumrapipun Ndara Wisanggeni bener ning nuwun sewu tumraping kadiwatan boten leres. Iya. Lah saiki Wisanggeni wis bali marang kasatriyan sampun pun emut dhateng lelampahan. Lan sampun paring pangandikan bilih Ndara Wisanggeni benjang panci gadah kewajiban piyambak kalih Ndara Antasena inggih menika mangrurah satru murka Bathari Durga kaliyan Bathara Kala. Lan sampun pikantuk daya timbul kekuatan saking Sang Hyang Aseprana. Mengkono Kakang Semar nggih. Lah sateruse Ndara Werkudara didhawuhi supaya ngresik jagat saisine. Niki wau mbok menawi wonten tantrimanipun para Sata Kurawa sumangga Ndara Werkudara. Wah, iya Semar resikane.
Ande Bima kang simonapta Dursasana kang melawan ing Werkudara wis sanggeni sing gawe isin ndi menungsane tak janture ning negara Ngastina. Wah langkauna bathange Werkudara. Sipat barat tiba papanmu dewe-dewe. Madya Wusana sampun boten wonten ing ngarempit sedaya pinanggih wilujeng. Mugi-mugi sak pengker kula mriki pinaringana ayem tentrem. Semanten ugi kula sak kanca pinaringana ayem tentrem. Nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna nggih Den.